sehat sehingga disusuan yang SDIT logaritma karangannya gini Kartini wilujeng widodo ing sabakala Allahumma amin. Salawat saha salam unjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita aturantu syafaatipun benjang wonten yaumul kiamah Allahumma amin. Uga ora lali aku lan kowe ngaturaken agunging panuwun dumateng SDIT logaritma karangannya gini khususun Ustadzah Karni ingkang maringi kalebungan aku metruk utawa bulan banyak terus aku katakan takon opo kang gareng dina iki ono acara apa ta bro? Ya bro, iki acarane opo? Kok rame banget? Oh iya, dina iki sekolah duwe acara rutin. Ya kuwi acara penerimaan rapot semester loro karo gelar kesenian wayang kulit. Loh, tolong sopo? Dalange aku dhewe iki damarci biasa. Tepuk tangan. Lah iki sik bisa sapa ketune bocah cilik. Iya anak keneke. Iki kanca kancamu dhewe saka SD Negeri Telu Sepur. Asuhane Bapak Surawan. Iki minangka penabur generasi kakaping 17. Tepuk tangan. Gara-gara ya ibu. Wis ojo kesuwen aku lan kowe. Ayo padha nembang kanggo nglipurati mengko gantian nembang. Sampeyan juga malam minggu gitu tutupkan di isolasi. Tembang apa tuh? Aku arep nembang sepuran. Larase slendro paten songo. Ayo kanca-kanca dados.
garing arep tembang opo? Nek aku duwe kelengenan tembangku tidak talun laras lendro patut songo. Kanca-kanca dados. Ngombe dhisik ya. Lah Bagong arep tembang opo? Aku nek ora bintang kecil pokoke ora. Apa bisa kau coba rengokna? Ayo kanca-kanca dadas.
Udah gini nih gini. bukan melemah, malah nyamuk. Rekong kentong semata kok ada di siku, tembang serak-serak semua. Jadi sih. Tembangmu podo api-api, bapakmu yo arep nembang. Tembangmu
opo mo? Pantelo gending.